Nopo saged to, Mbak? Nggih, matur suwun. Matur keluarga besar. Arep madhep gotong royong. Ajar nggak cilek kak ya. Sabda Pandita Ratu mering sliramu tiatio istriku. Caca mugi Gusti nglilani tresno kubah Mas
Gondro. Gendak gentungnya ngentek-ngentekin. Lo pas Gondro kok alus meneh main lo, biasanya satset-satset ya. Satset-satset ya, kena berondoli ya. Catopan di caratu, mering seliramu tiat-tioe sisihku. Anjir, lanjut apa nih kau? Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi, sing duwe gerajakan, tanggung jawab. Okay. Ayo. Monggo Pak Haji. Gerajakan Banyuwangi. Nek ra duwe utang oleh. Iki. Iki ra isin-isin. Ora isin-isin. Kaya to. Aku dhewe, aku terus terang saiki mblondoli. Lah, kahanan. Pak Asis. Sing duwe campeak langsung gerajakan, Mbak. Nggih. Mas gerajakan. Kondrang Pak Haji, monggo Pak Haji. Ngomong nak bojone tempat dah lihat belas. Juari ngono iku. Ayo ndok, Jos. Sisiran hawi gawean. Tak gondro. Bapak Juari minta lagu Gerajakan Banyuwangi. Bu Ali monggo tengah jeng Bu monggo Gerajakan Banyuwangi kan gitu. Jenengan mawon. Terima kasih.
Ya, ya, ya.